Wong ayu. Kersane muni piye? Nek muni piye? Asu. Lho sing muni kono. Ya wis karepmu tutukno. Muni ngono. Ayu kok iso. Nggih Mas Gareng. Nggih. Sehat selalu. Alhamdulillah sehat ning kurang waras. Lho. Lah kok saged Padha wae no sehat karo waras e. Ora no. Sehat wi ngono jasmani. Lah nek anggone rohani. Lho. Maksude jaman wolak-walik niku pripun werdine Kang Mas? Contone. Heeh. Wong kuwi aja sampe kleru pilihan. Upama sampean dadi wong lanang ganteng, upama kon milih wong wadon kuwi milih ngarep apa ngguri. Lah iki. Maksude wong wadon ngarep apa ngguri? Milih sing ngarep apa sing ngguri? Piye ngarep apa ngguri? Ngarep wae no, ngarep iki mesti apik. Heeh. Salah. Loh, kok iso salah? Kurang pengalaman nih. Kok iso kurang pengalaman? Milih yang ngguri. Lho. Nek ngarep Nek ngarep enek wolak-walike jaman, tiba apa ngguri? maksudnya piye to? Piye Gung paham aku. Piye? Cah cilik. Iki kan wong wadon. Edok to? Edok no. Sampean milih ngarep. Enek wolak-walike jaman, sampean tiba apa? Buri. Buri ora penak, sing penak nggo ngarep. Mula kuwi milih sing guri. Oh. Enek walik-walik jaman tiba ngarep oleh vitamin. Oh. Wis tahu aku ngentekno sinden entek 10. Lha kaya bagus-bagus nek. Lah pripun? Oh sampean ora ngerti kondange Gareng. Deng. Heeh. Ana rame-rame sapa pelawake Gareng. Oh. Nah, Ibarat perkembangan zaman saiki nak Gareng nak maneka warna. Maneka warna. Ibaratnya jebol tanduran iki oyot metu garenge. Metu. Saking oke Gareng. Aja to ben kabupaten, ben kecamatan, ben desa iki ana garenge. Sing ngendang kuwi Gareng. Iki ya Gareng. Arya Gareng. Arya Gareng. Wah, tapi jenenge Gareng iki wong sing paling disiplin sedunia. Kok iso disiplin, Mas? Oh, contone ning jero kotak wi awor wayang edok-edok ya ora tau ngetengi. Ayo. Lah benda mati ae. Beda nek kocape Gareng wayang wong kaya sampeyan mlebu kotak karo wong wedok tenan. Lho. Lah nek aku ya jelas ora. Ora mungkin. Ora nolak. Goblok piye? Vitamin ora gelem. Balik vitamin. Perkenalan dulu, ada pepatah mengatakan tidak kenal maka tak sayang. Gareng saka ngendi, omahe endi ya ta? Asmane asli sapa? Asmae aku gak loro kok asmae lho. Jeneng. Oh, nama. Jeneng namanya. Saiki. Lah sesuk ya ngungkuti debak. Ayo perkenalan. Salam sik. Oke no. Elek-elek Gareng weton pondok. Pondok bersalin kuwi kok. Aja nginsin-sini. Aku lho putune wong kene. Tedak turun kene. Lho piye? Keturunane wong Tritik. Lah sampean ra ngerti lho. Mesti laire ning alas meletek kok watu mesti. Biase wi aku ya menungso. Tak kira ning alas-alas ngono awor cacing ngono piye. Aku elek-elek pangapunten ben wong sakene mbane iki ngerti wong Tritik putune Mbah Jiman aku. Ayo sing edok werenge jebang bayi. Sik to, aku urung kenal kok sampean wis kenal. Lho, aja meneh wong anu. Aku lho ngerti bakul jamu kene jenenge sapa? Sapa ya, Mas? Mbah Mudin Dongkol. Kok iso hebat iso kenal, berarti sampean iki ibaratnya kelahiran Bojonegoro ning atine Tritik. Sapa sing ngomong? Lah kok iso roh nama satu dan satunya itu lho. Takon Mas Mang. Oh, takon. Kere, tak kira nek wis kenalan. Alah ya tak patah wong golek sandang cekek ya. Sandang badok. Badok dhewe. Siapa namanya? Terus dari mana asalnya? Nggih, dipun tepangaken nami kula Gareng Tipes. Kok elek men to ki? Sapa sing menelek tipes? Tipes ki jenenge penyakit. Wong urip niki sing penting apa sehat. Ngono lho. Sampeyan urung ngerti apa kuwi tegese tipes. Apakah arti dari tipes? Tipes kuwi kudu hati-hati ben ora apes. Wah, lagi. Soale Gareng kuwi punya prinsip. Kudu duwe prinsip sing jelas. Prinsipe nopo, Mas? Prinsipe Gareng punika kudu eling lan waspada. Hati-hati tindak sak pecak, tembung sak kecap ngono kuwi ya. Sapa sing ngomong? Eling lan waspada maksude ki hati-hati nek omong, ngempakne awak, serawung karo wong, tetanggan karo wong iki sing hati-hati. Nek kanggone Gareng gak ngono. Lho, maksude eling lan waspada? Eling nyambut gawene di
Heeh. Jagakno bojone ning omah. Oh, duwe bojo to ya An? Duwe. Oh, tak kira nek gareng ngono kuwi terus ora bojoan ngono. Heeh. Sing kae rencana ya tak wayuh. Rumahnya mana? Oh, rumahnya. Heeh. Pangapunten rumah kula, omah kula, pondok kula menika wonten sak ngisore kamu aku putune Gendrosari ini ora. Lah kok ngisore Gunung Pandan ki? Maksudipun omah kula Gunung Pandan Ngilen. Oh, pundi Pase menika? wonten ing wewengkon Sekar. Sekar menika kalebet kadipaten Bojonegoro. Wah. Jawa Timur, Indonesia bagian barat. Wong Bojonegoro nganti golek sandang cekek, nganti tekan tritik. Iya. Abot-abot cicilan BRI le, lekengan pusat. Wong kene padha guyu duwe piye? Tapi niki ampun ngremehne Mas Gareng saking Bojonegoro. Lho, niki lho seksine. Ketoke bengi Gareng raine dioneng-oneng Lho, ketok niki. elek. Lho. Awan niku kerjane pegawe BCA. Pegawe BCA lho. Kula mboten sombong. Bang anu nggih, sembah nuwun. Wah, BCA menika singkatan apa kuwi? Bang Cicilan Ajek Mindring lho Mas, Mindring Bang Titil lho, Bang Cicilan Ajek Mindring nagih wong-wong kuwi BCA Bang Cicilan Ajek Mindring. Astagfirullahaladzim. Plecet-plecet. Ngisin-ngisin ana mbok unek-unekno ning kene. Tak junjung kok ora gelem iki lho. Mbok junjung mari ngono mbok delepsepno. Modar iki teng dalemipun Pak Wartono. Nah, Martono. Wah, Martono. Wah, Pak Jogo Tirta. Jogo Tirta sangat luar biasa. Udane arep medun gak sida soale wonten sebabe. Sebabe napa, Mas? Sing di omah iki sing duwe banyu kok. Oh iya. Jogo Tirta ya. Jogo Tirta langsung ngecakno japa mantra, gejuk lemah ping 3 kula inceng ing mriku. Madhep ngidul ngoten. Waduh. Kalau muni Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu Assalamualaikum. Salam. Kuwi omong apa? Coba. Oh, coba. Acok pisane Iya. kok. Kuwi dalang kok dibacoki lho. Lagi pisan rene masuk amang-amang nyawa. Oh. Duk langsung terang. Langsung ngecakno japa. Mendung kok etan, balik ong etan, mendung kok kulon, balik ong ulon, mendung kok lor, balik ong alor, mendung kok kidul, balik ong kidul. Aku krungu nang gurine terus tak sauri. Lah mendung kok dhuwur ning timbah matane ngono malah. Sing angel ditolak kon dhuwur. Kon dhuwur. Tek ngejak kancane ya Mas ya. Alhamdulillah disukani terang. Terang, mau ki gur ngademne suasana. Iya, mugi-mugi anggenipun kagungan ajat panjenenganipun Bapak Martono kalis ing Rubeda Nirsambikala mboten lokak ning tambah kebak, mboten nyandung-nyandung kala ning nyandung rezeki. Pengantinnya 2 cowok cewek itu tahu nggak siapa namanya? Tahu dong. Siapa dong? Itu ya dong, bener dong. Kok melu dangdong wae. Aku kan kesetrum dirimu. Au. Apaan sih genit lo? Tak lewek bosok kowe kok. Aja niki mbok lewek pisane gebres aku. Temantene Yang cowok siapa, yang cowok cewek siapa? Menika Mas Ivan. Luar biasa. Kenal karo temantene kakung. Edian gareng rupane kaya ciduk dawet kok ya roh. Luar biasa. Piye? Mas. Nek jodoke aja banter-banter. Nggih. Sampeyan ora ngerti. Ngapunten. Aku mrene iki duh masalah, Mas. Piye? Asine aku lara, Mas. Lara tipes kuwi mau ya? Ora. Oh, lha kok anyang-anyangen. Lho terah tenan kok. Yo dalane watune sak ndas-ndas. Kamangka montorku lanang. Heeh. Angger jegluk jaweduk nadap teki. Kerutuk bongkoh. Langsung wetenge mak perpet ning pilingane mak yer. Aku terus kelingan. Langsung ning gone mbahku, Mbah Jiman. Mbah nderek teng jeding, yo le, ngono. Aku ya wis gak kesuwen jenenge wong anyang-anyangen. Langsung ning jeding. Langsung kula tur wes. Loh, enake jebang bayi mantenuku jan kecelek kula. Lha ngapa kecelik? Arep cawi renek ciduke. Wah, enak Lho kandhani kok. Akhire nggih kula mboten kurangan akal. Akalmu piye, Mas? Tak jelupno ngono ae. Lup. Mbok celupno bak. Lah dilala sampean metu meng aku salin mlebu. Kok banyune kecing ngono. Oh, bakne bar mbok lepi konoan to. Lho, mang sampean ngono. Oh, tak go raup, tak go wudu mau. Astagfirullahaladzim. Enek tunggale. Kok tunggale piye? Heru ya ngono. Kok iso tekan Heru iki lho. Lho, Heru ya nusul ning gurine sampean. Yo Yo ketelakan jere gak nggo sangu.
Heeh, langsung kemu pluk jarene kolu saiti. Oh, Bayo. Piye ru rasane? Tek ngene ya barine. Aku ya mbur ngumpet guyu ya. Terus. Lawak piye mok gatok pisane kok. Malah ngedeni wong. Biasa. Alhamdulillah. Gini Mas ya, Nggih. aku nak belum berumah-rumah toh. Iya. Berumah tangga maksudnya. Berumah tangga. Sampeyan ki wis toh? Wes. Nah, itu mbok ngekei ular-ular atau tips bagaimana hubungan itu bisa langgeng Weh. dirungokne karo temanten kekalih. Ular-ular. Pengalamannya sampeyan itu bagaimana? Berumah tangga berapa tahun? Alhamdulillah sampun 23 tahun. Wih, dari 23 tahun ini berarti aku urip 23 tahun ini lagian. Sampeyan 23 tahun ini wis berumah tangga ya? Masuk wis 23 tahun saiki. Oh, nggih luar biasa. Terus? Nah, wong dadi manten kuwi kudu mangerteni. Ah, iki lho cah. Kuncine apa ben ayem tentrem. Kunci Inggris? Ning diase. Wis nesu to kok emosinan itu. Aku lak petuk dalang sitok terlojan wah. Lho, nafsu piye? Ora. Aku nafsu. Aku upama wedok no mbok rabigah. Lah ngapa ye? Wong dalange koclok kok. Enek wong akeh kok omong karo wayang lho. Lho, ayo sadang cekeke kok kene kok. Piye? Tipsnya apa, Mas? Tipe wong omah-omah gampang, Mas. Heeh. Kudu nindakno 5M. Wah, iki. 5M madat madun minum main maling piye? Sapa sing ngomong ora kuwi dosa Oh, larangan dosa ya. agama. Madat madun minum main maling. Ora ento. Gak oleh. Iki berarti 5M-e beda. Beda. Bedane 5M-nya apa saja, Mas? M yang pertama mlumah. Lho. Wong wadon kuwi tugase mlumah. Terus keloro apa? Murep. Ketelu. Kuwi tugase wong lanang. Ketelu. Mlumah, murep, mlebu. Terus kepapat? Metu. Kelima. Enak tenan. Kowe tak tapuk cangkemmu bosok kowe engko. Ya kok sar napuk wonge lho. Wong iki tutur-tutur iki sing apik, maidoh kasanah, ucapan membawa doa, Iki ngono ya tutur sing becik. Mlumah kuwi tegese wong wadon kuwi wajib njaluk kaya karo wong lanang. Mosok enek wong njaluk ngene, lho mesti ngene. Nek ngene duwite ciblok. Nah, iya. sing kaping pindho murep. Murep iki tugase. Tugase wong lanang kudu murep menehi kaya karo bojone utawa Asumsiku kadung negatif, Mas. Nah, mula saka iku mikir ki gawe pikiran. Pikirane ning kene kok ning kene. Oh ya klorot. Gawe pikiran. Rumah murep nafkah lahir uga nafkah batin. Bak wis mlumah murep mlebu. Iki apa mlebu iki ya? Nek wis dikeki kaya kei rezeki karo bojone kudu dilebokno, disimpen. Oh, aja nganti pedaringane bocor. Ya ngono. Dirit-irit. Nek sampe bocor ora becik bakal nindak ya kuwi bakal ngakibatno sengsara uripe. Ibaratnya nek anak sampean budal sekolahane mbok sangoni pira ta Mas kuwi? Nek anakku ora tak sekolahno. Oh, gedeng kuwi. Lho gedeng piye? Wong nek sekolahane marai minteri wong tuwek masane. Lho, iki lho apa ya enek wong tuwa sambar delap kowe iki? Lho sambar delap dhewe. Lah wae contone anakku tak sekolahna pinter-pinter. Tak kek neng ngaji, tak ulangno ngaji. Aku lak fluwe di watakno Yasin kok. Mulane aku wis aja ngaji aja sekolah. Lah rupamu kaya sampul Yasin mergo. Melumah, murep, melebu, metu. Apakah arti dari metu, Mas? Metu kuwi dari arti jangan kita simpen harta kita semuanya, sisihkanlah sedikit untuk fakir dan miskin. Sedekah. 2,5% itu adalah bagian orang fakir miskin. Contohnya aku. Iya, luar biasa. Terus terakhir menak tenani apa? Menak. Heeh. Nek wis bareng wis gelem sedekah, gelem ngetokne rezekine saitik kanggo fakir iki bakal menak uripe. Soale ngopo? Kuwi rezekine barokah. Ampun iki. Kaget nek gareng kok kagetane lho. Ora ngono, aku asline gak kaget. Heeh. Nek etok. Etok. Luar biasa. Itu pituah ala Mas Gareng. Lan kudu ngerti. Piye iki? Wong omah-omah kudu ngerti apa kuwi artine bojo. Bojo ki sandingane bojo, suami istri ku bojo. Kuwi nek tembung wantah aneh artine. Apa bojo? Bojo terdiri dari 4 suku kata B O J O. B
B. Berawal dari pandangan pertama dilanjutkan perkenalan. Dari mata turun ke manuk. Oh, hati. Aku main dudeng kene. Hati. Dirimu itu jangan menjelprokan saya. Oh enggak, saya kan nuduhkin sampean. Nuduhke sampean. Kok hati kok ya manuk lho. B itu berawal dari pandangan pertama dilanjutkan perkenalan. Oh, orang tua harus meresno karo wong tua kudu sing hormat, aja sampai umowani. Lho iya no. C, jangan sia-siakan kepercayaan dari kedua orang tua kita. Rungokno winganten anyar. Nah, lho. Aja padu wae. Ora no manten anyar lagi dadi manten wis padu. Padu ki ora artine lho. Padu, apa to kuwi padu? Sikil papat didu. Dadi maksudnya sikil papat didu maksudnya wis bubuk ngono kae kan istirahat iki kesel to bar dadi manten. Apa wis tau? Lah kok ngerti saka-saka. Oh, yang terakhir. Oh, yang terakhir. Tak urus sik ya le cah bagus. Kok ngerti padu sikil papat didu sapa sing. Maksudnya iki nek turu kasure keciliken dadi ngene ditekuk ngono lho didu ngono sikile. Ngono lho maksudnya. Berarti sik aku ki sikil papat didu berarti wong dibojo sitok mujurana sikile didu ngene. Heeh, mergo kasure sikile ngono lho. Berpil asumsimu negatif kok J itu ya. Oh, J. Yang terakhir apa Mas Gareng? Oh, oleh karena itu jadikanlah pasanganmu hidup sampai mati. Tepek tangan untuk Mas Gareng, tepek tangan. Enek joro piye dikeploki. Luar biasa. Tapet-tapet yang golek sandang pangan no, Mas. Bojo, Wah, ana yang mengatakan, Mas. Piye? Wong dadi manten, wong rabi kuwi seneng. Wong rabi seneng. Ning aja seneng dabi. Nah, to. Beda lho artine. Iya, bener. Rabi ki seneng, tapi aja seneng rabi ya ta. Contone Mas Gareng. Sampeyan walau bagaimanapun bendino awor wong ayu-ayu ning bojoku cukup siji. Oh. Siji berarti setia sampean, Mas. Siji nang kene, siji nang kono. Oh. Aku arep mungkir ana caedan. Ngene. Nggih, Arya niku nggih pun mulai nakal. Lah, Arya. Nggih. Aja ngono ya. Wah, jan dadi didikanku. Murid. Oh, si didik kene barang to, Pak ya. Aku wong guru. Sangat luar biasa. Ya. Lurahe mawon gaul. Lurahe. Lho. Siapa no, Mas? Panjenenganipun Pak Hartoyo. Rambutnya gondrong wonge bagus, Mas. Lah nika tiyange. Rawuh nggih. Rawuh mengke nggih supados minggah wonten ing panggung. Siap, luar biasa. Dasaripun nggih remen nyanyi kok. Soale niki kula jenenge Gareng arep munggah ndelok informasi lurahe gelem nyanyi. Oh, los Mas. Modele kaya kancane dhewe ngono. Lho, kanca. Oh, kanca-kanca. Bolo kayonan kok ya. Oh iya. Tak golekne kanca neh, Mas ya. Siap nggih, Mas. Ora nggur berdua tok. Ning bertiga, tri. Kali niki berarti. Ora wis sinden paketok bangkrong klasik kok. Aku nek klasike apik ngarepe klasik lho Mas, kok patok bangkrong iki lho. Maksudnya sinden tetap baku. Oh, ngoten. Astabrata tanpa buparsine bagikan sayur tanpa garam. Ada patangnya yang mengatakan lagi. Apa? Bar mangan ora udut. Bar mangan ora udut wis dicepakne kok aku. Wis dicepakne lagi teko Mas Dalang rokoke nopo dan hitam aku wis rokok. Iki sing garai kecemburuan sosial. Dalang lagi teko wis perwakilan tuan rumah, panitiane langsung pangapunten Pak Dalang alus nama. Panjenengan dalem rokokipun punapa nggih? Dan hitam. Bareng iki lho dagelan sing teko. Yo ora enak wong ngambus. Lho masalahnya kan yo ora ro sampean dagelane, umpama sampean budal numpak mobil mudhunmu wis macak ngene iki kan yo ro. Apa sih ngono ya? Mudhun kok mobil wis macak gareng dedeng. Kan kula garenge. Ah, mesti terus rame. Neng tenggongan mau cah cilik-cilik terus nyegat. Nyegat terus muni piye? Ada orang gila. Wong edan. Ya tak celokne kanca. Mbak Mary, sepate jaranan yo. Sak tulung akungan. Yo. Oke, polahe
wae gareng kaya ngono sing wedok gur meneng. Ae ngono iku. Ketoke bisu. Lho nyek wong macak kebaya ayu bisu lho. Ora mesti nek kebayane iso ngomong. Oh. Tekone. Sugeng dalu. Apa ya? Lah tenan to. Piye tenan to? Wis sangklir. Piye to barbar kowe? Lah apa? Kok nyalane aku ki lho? Sinden busuk. Desal baleni neh. Bah. Ya. Baga. What? Bah. Hei! Piye apa artine kok dadak ngene barang lho? Mbak, omahmu apa gurine pabrik susu? Wah, Bu, Piye apa artine apa? Gak paham aku. Ngene lho. Omahku ora gurine pabrik susu, ning ngarepe bidan beranak. Oh, bidan beranak. Aku wis gumbul wong bisu. Apal ya berarti? Apa? Jajal kodene apane bahasa aku pengen roh bahasa ngono kuwi. Bah. Mosok ngantek semene mosok gedene. Aja negatif. Apa ki ngene iki? Ayo melu aku. Heeh. Barengan numpak sepeda motor tak tukokno gelang teko sak sikut. Oh, gelang teko sak sikut. ya. Mosok ya apa ini? Kok tok. Aku mau gelang sak sikut. Aku njaluk ali-ali. Oh, ali-ali. Ali-ali yo ning kene, ali-ali kok ning kene. Baka? Hah? Baka ke? Hei! Apa enek wong bisu kok ngerti mekekeh barang Tapi ya toh, gaya mekekeh. Sugeng dalu. Lah iki lho, waras sehat. Biong cangik Mbak Limbo. Wilujeng dalu Mbak Mary. Pripun kabare? Alhamdulillah pangestunipun pinaringan kebagas warasan. Alhamdulillah. Mas Gareng sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu wong asu. Hei! Wong ayu. Kersane Nek muni piye? Asu. Lho sing muni kono. Ya wis karepmu, tutukno. Muni ngono ayu kok iso. Nggih Mas Selamat Gareng. malam. Nggih. Sehat selalu. Alhamdulillah sehat ning kurang waras. Lho. Lah kok saged Padha wae no sehat karo waras e. Ora no, sehat wi ngono jasmani. Lah nek kanggone rohani wi waras. Aku sehat ning kurang waras. Oh, kurang warase. Kurang warase nyapa bengak-bengok nang wedan kaya wong edan ya ora diuneh-uneh. Bengak-bengok nggone wong digawe. Lho kaya golekne sandang cekek bojomu jare. Jare golekne nafkah jare. Tapi ya ora terus aku ijen bentono ora, Nduk. Maksud Aku stres iki perkara nek sing marahi kok. Oh ngoten. Kersane jenengan radi lerem sekedap nggih Mas Gareng. Biarkan saya untuk mengaturkan sesuatu kata-kata untuk menyapa masyarakat Tritik dan sekitarnya juga bapak-bapak perangkat desa Tritik dan sekitar. Pripun ta Mas Gareng? Kok ngomong apik-apik dikageti. Ora ngono ngomongnya apik halus. Ning iki lho, ekspresi wajahnya iki lho. Mosok kok kene gawak rono lho. Kan penonton ingkang mirsani datang mriki itu sangat banyak sekali. Karena gacok wong kok. Napa? Wong sakmene mbakne banyak iki lho. Wong. Gondok banyak bacok wong Tritik modar kok. Nek banyak iki kewan. Banyak iki kewan. Oh ngoten. Oh nggih. Mungkin bahasa saya kurang jenengan tangkap nggih Mas Gareng nggih. Banyak jenengan kira niku kewan nggih Mas Gareng. Iya. Oh nggih. Banyak nek cara kula niku akeh Mas Gareng. Akeh. Oh nggih. Oh ya berarti tamunya sangat akeh sekali. Iya. Pinter. Kita pakai bahasa campuran karena yang menonton di sini Iya. Bapak, Ibu, emas-emas, adik-adik, mbak-mbak semuanya. Iya. Dan juga yang menyaksikan di rumah lewat streaming. Selamat malam semuanya. Halo. Terima kasih atas komenan-komenannya Alek. Lah Mas Gareng ada. Aku bingung perkara ngene iki lah. Ngene itu simbole Sarangio. Sarange yo. sarangi. Oh, I love you. Aku kok teko I omah. love you no smoking.
Apa kuwi? Wis ana Aku semok. mencintaimu sekarang aku tidak merokok. Oh, aku ya terus nyauri. I know what. Apa wi? I know what Saya tidak what. Saya tidak apa-apa. Niki dateng dalemipun Bapak Bapak Martono. Bapak Martono. Ah, Bapak Joko Tirto nggih. Ya, Iya, betul. siap. Nggih. Mengucapkan terima kasih matur sembah nuwun kagem Bapak Martono sekeluarga. Betul. Pokoknya jangan lupa Mas, di setiap kesempatan itu harus mengucapkan terima kasih Nggih. matur sembah nuwun. Leres. Karena cuma kata-kata itu senadyan tomong sithik tapi sangat bermakna dan sangat langka sekali untuk saat Betul. ini. Oh, siap. Iya. Ya. Matur suwun Bapak Martono sampun nimbali Asta Brata Group. Pernikahan. Oh, pernikahan. Mbak Rike Wahyu Kartikasari. Mbak Rike Iya. ngaten mawon. Mbak Rike selamat menempuh hidup baru, bahagia selalu, rukun selalu, ojo sampai tukaran. Kleru nek Hah? dongakno. Hah? Wong rumah tangga kudu tukaran. Lah kok saged? Loh, nek gak enek tukaran gak enek bumbune cinta. Oh. Soale wong tukaran kuwi ngono rebut bener. Nek gak tukaran lah aku gak enek sing salah, gak enek sing bener, mula tukaran iki wajib. Wong- Ning ya kudu berakhir dengan perdamaian. Iya, harus saling mengalah. Mm-mm. Ben awet rumah tangga. Amin. Niki kathah sing rawuh Mbak Mary. Inggih, Sinten mawon mau Mas Gareng? Bapak Kepala Desel nggih. Kepala Desel. desa kok desel. Desa. Tapi duwe desel ta? Oh iya. Heeh, desa. Lah nggih. Kepala desa. Ya bener ta? Bener. Pangapunten Pak Lurah niki tadi pedhot ayo. Pinarakipun dateng pundi to Pak Lur wong kula. Nika. Oh nggih, ingkang majeng niki ingkang bagus niku rambutnya gondrong. Nggih, ngagem cokot moto. Kayak vokalis. Kacamata. Zaman biyen koyok vokalis Elemen. Iya. Niki nggih vokalis Vokalis. Dalemen. Wah, apa? Daleman ngono. Wah, Lo daleman. Alangkah lebih baiknya. Kantor penghormatan kagem Oke. Bapak Kepala Desa. Bukan berarti saya itu lancang ya. Iya. Nimbali Bapak Kepala Desa tidak, karena ini cara anu niki biar semakin akrab ngono ya Mas Gareng ya. Betul. Untuk menghormati Bapak Martono beserta warga yang menyaksikan di sini. Nggih. Mbok menawi kersa rengganipun penggalih Ya. Bapak Kepala Desa jenengan minggah datang pepanggungan mriki Bapak sekedar untuk bercakap-cakap atau mau menyanyi menyumbangkan suaranya yang sangat bagus sekali, monggo. Tepuk tangan untuk Tepuk Pak tangan Kepala kagem Desa. Bapak Kepala Duduk, Desa. duduk. Trodok. Monggo. Selamat malam Mijeng Delu Pak Lurah. Selamat malam. Ah. Kon redeg aku. Pangapunten jenengan redeg. Ejak kali sinden redeg. Nggih. Gampil jenengan Al-Fatihah mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Mas Gareng, dalam Al-Fatihah ayat-ayat suci Al-Qur'an itu diperuntukkan oleh makhluk-makhluk yang agak astral. astral. Apakah saya termasuk? Iya, sampean jungjungane. Nyuwun pangapunten nggih Bapak Kepala Desa nggih ngoten niku gareng. Pripun Bapak Kepala Desa? Mary. Mer. Aja ngono, wong wadon kok ya. Mary. Raumum. Napane Mbak Lurah sing mboten umum. Bapak, Jadi Pak Bayan karo Pak sinten malih Joko monggo? Buya raumum jadi. Oh. Anu mbok menawi kersa minggah sesarengan Nggih. mriki mboten Nah, napa-napa niku lho. Bapak Bayan Nggih. kalian Pak Monggo. Joko Buya. Kersane melatih mental. Nggih. Senengane Monggo, keruyukan Pak Mbak Bayan. Meris. Pak Tarik sedaya. Bapak Cari monggo Baik. nek jenengan Pak mboten Kaki, Pak. manut jenengan Pak langsung kami tuwa sedaya nggih monggo. Bapak kami tuwa monggo. Pokoknya sedaya perangkat Nggih. lah. Bapak Sedaya Kasur, perangkat. Bapak Bayan, Nggih. Bapak Jogobaya. Iya. Jengkar saking sasana Palengga tindak lumaksana wonten ing sasana budaya. Ayo, Dan ini duduk. panjenengan Bapak Kades. Yuk. Pak Bayan, Pak Tarik. Monggo. Ini Pak perintah, Tarik. ini perintah. Perintah dari atas. Perintah dari Bapak Kepala Desa. Nek mboten manut jenengan dimutasi. Monggo Pak. Terus nggih. Pak Tarik. Pak kami tuwa Dunaya monggo. Ayo.
Dalang rumahnya dekat sama saya. Oh gitu. Saya Mas Rip. Belakang cucian mobil. Cemerlang. Oke, siap. Mbak Mary, Dalam, kenalan satu-satu ini Ya. siapa saja? Biar menata diri dulu monggo Bapak. Silakan baris, berbaris yang rapi. Siap. Wabuk engko. Perangkat desa mbok siap nih. Oh iya. Mat jenengan radi mriki. Bapak jenengan radi. Nah, Monggo jenengan merapat mriki. kesan sedeng. Sik, aku tak salaman karo perangkate Kami sik. Oh, siap, monggo. Waduh, perangkat. Sindene rasa ser-ser. Pak, perangkatnya bagus-bagus kok bersih desa tritik ora wayangan iki piye? Pokoknya jeng ben wayangan setuju nggih. Setuju. Ojo. Setubuh. Biong cange Mbak Limbo. Pripun? Derek urunatur nggih. Ya. Niki rencana niki wau kula sampun dipun bisiki. Bersih desa, bersih dusun badhe wayangan. Nggih. Niki nyetel YouTube kok wayangan. Rekamane iki disetel. Nek sampai gak wayangan, Berarti rekamane isik. Disasekno saksine. Monggo. Teng minggir, Pak, monggo. Radi mboten napa niki mboten napa-napa. Monggo mriki nggih. Lah mriki kan kersane gampil kula nek mendet aduh. Mendet apa ki? Topo. Space alias apa iki jenenge? Mriki Bapak. Mboten napa-napa jenengan teng tengah niki. Mboten saya sini sin ngalah. Hai. Kok dikaplok gegere ya Mas aku. Wong ngrene wong ganteng celandakane. Loro. Pripun niki? Niki derek pitepangan nggih Bapak. Nyuwun pangapunten lho. Lah. Tangane. Paring asma sinten? Pak Umar. Bapak Jogobaya. Oh nggih. Nggih. Cakot pisan kowe Jogobaya lho kowe. Boyo. Boyone sepiro, Mas? Lah niki sing kaya aku ki. Ndut. Pak Tomo. Dadah. Pak Carik. Pajak Mas Carik iki. Ndut si gendut. Lah niki sing dawa ki. Jangan puno kawan ya Pak. Lagi. Petro, Bagong, Bayan. Bapak Bayan, oh nggih. Lah niki sing ndek ki. Tukang ngawekno. Tukang kawetno. Jenengan seneng ngawekno apa? Sik, Dalem. bahasa ndek kuwi ra bener. Lah napa? Bapak sinten? Jabatanipun apa Pak? Sawiji. Bapak Sawiji jenengan kawin. Kawin piye to Terus tukang ngawekne. Napa jabatannya? Napa niku? Mudin. Moden kowe macem-macem karo moden dibuntel kowe to. Aku pikirku tukang ngawekne iki mantri, mergo pikiranku ki tukang kawin sapi. Tiba wong nyuwun pangapunten. Oh dibuntel kayak kapur barus. Lah bapak ingkang dateng pojokan nika. Pojokan. Temu Mujiono Kasut. Oh, Bapak Kepala Dusun nggih. Lah niku sing niku. Nah niku sing gaya niku. Sing gak bener sampean bahasa. Sing nyuwun sewu rikmanipun disemir putih. Apa ya? Wis wayahe. Oke, masuk. Paring asma sinten Bapak? Kula Pak Sukir. Bapak Sukir. Kasut. Bapak Kepala Dusun. Jumroyo. Oh, Sumantop. Oh, Semantok. Oh, nggih. Monggo pripun Bapak Kepala Desa jenengan badhe merintah napa kanu niki. Lah mumpung dateng mriki, mengke sing mboten manut jenengan mutasi mawon teng pundi ngoten. Kok ancamane Ki eri. kadung munggah. Nggih, lah nggih Iki monggo. tak delok kok padha nyekeli celana. Lah nek mboten cekeli melorot. Lah iki Bahaya. Iki berarti kok nyekeli sak. Iki berarti yo nggawa sesuatu. Minyak angin PPO balsem. Koyo. Nggih. Jadi terus Pak kamu itu di bawah ngoten. Pak Lurah engko medun ya kok engko munggah. Ndama apa, Pak? Kene kadung eneng iki.
Mbak Mary, Dalam. ternyata Pak Kepala Desa itu dalamnya rumahnya itu dekat saya, Mas Trip. Oh nggih, Punya kula rumah pun dekat. semerep lha kula kali Pak Kepala Desa wis 2 tahun lho, Mas. Aja menyebarkan fitnah loh. Awakmu aja ngudal perkara ning kene. Aku gak ngundang. Maksude 2 tahun karo Pak Lurah iki. Kenal. Oh, kenal. WA-ne Pak Lurah itu masuk ke WA saya itu sudah 2 tahun. Nomor WA, Nomor. nomor WA, kok WA-mu ya. Ngomong itu harus dicetakkan. Iya. Apa ini Pak Lurah? Monggo Bapak Kepala Desa. Nggih. Kula niku sering manut Oh, ngoten. Nggih, manut. Nggih. Pripun? ki karepe piye, Pak? Nggih. Pripun Bapak? Mugi-mugi kita nggih Mati aku. Aku Ri. selalu bahagia Amin. Amin. membangun rumah tangga. Amin. Nggih. Nggih. Semoga diberi kesehatan, kemudahan dalam kehidupan, mencari rezeki, mencari nafkah, Amin. dan mudah-mudahan juga mendapat momongan. Amin. Kan sudah sah ta niki. Nggih, nggih, nggih Bapak. Nggih, mudah-mudahan iku nggih bagi semua warga. Alhamdulillah kula tingali kok ayem tentrem nek kalih ningali wayang Dewa Ramudin niki. Lah Lerep. mulo mulo ayem mekaten nggih, jiben nikmati. nek bersih dusun. Oh ngoten. Kedah wayangan. Oh ngoten. Soalnya masyarakatnya lho. Tapi mantap. gak gawe gareng. Iya. Lah wayang gak gawe gareng ora Lah. komplit to. Lara kok garengi. Tipes. Kesuk. Nuwun sewu. Nggih. Kula taklet riyin. Nggih. Ngeten iki regine pinten? Teng ngandhap mawon, teng ngandhap Oh, ngoten. mawon nggih. Oh. Saruno diomongne mriki. Soal finansial ada manajernya Oh, tersendiri. manajer ya? Lah nika Iya. ingkang Oh, kopiahan ngoten nika. Nggih. Nika Napa ngaten Pak, kersane positif, warga masyarakat butuh kepastian mang panjeri sakniki napa pripun? Wih. Permasalahan Pripun? jenengan jangan mencoreng nama kesenian. Oh gitu ya. Kok iso nyuwun panjer nyuwun panjer. Gak pantes ya. Gak pantes sing paling pantes kula panjeri mawon mboten Oh, napa-napa. ngoten. Aku wani torok kok. Nggih. Nggih. So, Niki ketinggalane kok ningali wayang ayam tentrem. Nggih, Nggih, terus nggih. Menikmati. Nggih. Soalnya di Tritik ini jarang. Jarang. Nggih, tapi mudah-mudahan nanti ada pernikahan lagi, ada yang nanggap. Sunat mboten Sing napa-napa. baken niku acara desa kudu wayangan. Ngoten. Beh, Cek suwi wis. Pokoknya suwi. nyai. Mas Gareng. Dalam. Cek suwi sepasaran manten lho. Oh, Iya iya. Minggu 5 dina kas karuan rasa dibongkar. Ngono. Oh, cocok. Nggih, amin. Nggih. Sampean seneng sing nanggap ceklek 5 dina mbok kon ngene neh kok. Oh, ngoten. Terus Pak Babin kayak munggah niku lho. Pak kamu tuwa niki. Nggih. Ben ketok sayuk rukun. Nggih. rawuh to nggih. Nggih. Lah nika Bapak Babin. Nggih. Monggo Pak Babin. Monggo Nggih, Bapak Babin. mungkin nuwun sewu Nggih. niki artisnya niki boten kula. Oh. Lah, Lah biasane jenengan Pak kami tuwa. Pak kami tuwa. Nggih, Pak kami tuwa. Tapi nggih. biasanya nyawer kula. Oh siap. Oh, Nggih. tambel ta? Biasa, tambel-tambel niki. Titit. niku. Ngono terusé penggawa sak. Niki Pak Babin diaturi minggah sekalian. Tapi Monggo Bapak Babin. wonten tambahi mungkin. Oh, ngoten. Mungkin nek kula ngeblak tambahin iki wonten. Wonten lho. Wonten. Iya, alhamdulillah aku Nggih. tidak berharap banyak sih. Nggih. Wes. Nggih. Ayo Pak Babin, Nggih, monggo. monggo. Bapak Monggo. Babin, Terung. monggo. Katon bergas deni rolu maksono niji panjenenganipun ingkang kinurmatan Bapak Babin sak. Monggo. Jegar saking sasana paringan tindak lumaksana wonten ing sasana budaya. Monggo Pak Babin. Pak kami kok mau nyumbang lagu. Nggih, nggih.
monggo Pak Wo. Nggih. Jenengan awiti. Biasa. Jenengan awiti mawon Pak Lurah. Kersane kendel. Request apa Pak Yan? Apa Pak? Nek jenenge lurah Jago ya? kendel kok ya. Apa? Sarung jagung. Sareng jaga. Oh, Mengke nggih. mriki sakit sarungan nggih sakit. Oh, ngoten. Sarung jagung sarungan. Apa sing meriah napa? Nggih, Napa monggo. dangdut. Wong jenenge wayang yo sak geleme to Mas. Pak Lurah bae HP. Aduh aku nderet. Lirik. Kadang aku meliliki gareng ayo reng-reng aku ngono. Ah, lah nek awakmu dikek HP-ne apa ya moh? Mah aku. Lah kok iso? Lah isine fotoku tok. Model. Apa niki siasnya Bapak? Monggo siap. Pun manut kula Nyuwune niku. sareng jagung. Oh siap. Sarung jagung. Nggih, terus pripun nek wis kadung nyuwun. Juga Mbah Lurah nyanyi piyambak. Mbak Lurah badhe. Alah wong biasane. Dangdut ki wonten lho Mbak Lurah. Kering sudah rasanya air mataku. Ya. Monggo niki nggih Mas. request mawon. Oh, Kula nyak- ngoten. Oh, inji. Biar Kalih Pak Wong. menikmati ngono. Oh, nggih. Iki iki tak awitane. Aku kok arep ngombe Tak apa? awitane Pak Wo. Mer, Kerduse ndi? mer, omongno enek garenge ya. Kare. Oh, nggih. Ayo nyanyi sik. Apa ki? Napa? Napa? Sarung Sarung jagung. jagung pelok bareng. Nggih. Ya, sarung jagung, Cok. Bebas. Oh, Sarung jagung aku tegabe sesandingan kan gawe rasaku nadyan munggah gunung ora wegah watone matur nuwun. Sarung jagung sampun katur. Lanjute tembang tresno. Tembang Tresno Oke. Bapak Kepala Desa ingkang nembang. Oh inggih. Kalih panjenengan to. Oh inggih. Ya gak penak nek gak jejer karo sindire cing Amin. wayu. Nyuwun Raumum. Nyuwun sewu. Kok Mas Arek Kleru. Kleru. Ya ampun lah. Ketoke modele karo carike gemes ngono modele. Careke gemoy. Gemoy. Imut kudu tak uyel-uyel ae Pun aku. jenengan tengah mawon nih kalih Tengah, jejer. oh, teng mriki, oh, nggih, nggih. Kalau cukup anu. Kali Pak sing Bayan, cilik Pak ya Bayan. radi mriki jenengan sing dawa. Itu. Sing dawa wedi karo awakmu. Tombo kangen nggih. Tembang. Tembang Tresno. Oh, tembang tresno. Ya ampun, tembang tresno. Nggih, yo joget bareng-bareng pokoke. Ya alon-alon Mas. Yo. Keadaan darurat. Oke, ya. Kok darurat iki, Mas? Anune niki. Udah. Nah, Gak aman. aman niki nggih. Ki ngis- Alhamdulillah. Ngisore kayu gede-gede iki. Nggih. Terintik Biner gone kayu. kahanudan niki Nggih. nggih. Alhamdulillah Nah, rezeki kathah Nggih. kagem Bapak Martono sekeluarga. Amin. Amin, amin, amin. Yuk, mangga dadekke. Mboten usah isin.